nerak wewaler. Wayahe ngarepake surup. Pedhut putih wis wiwit ngemuli tetuwuhan lan wit-wit gedhe ing saurute Kali Gung. Mendung ngendanu nutupi langit. Sumbere Kali Gung saka Regaloh sisih wetan. Iline ngliwati desa ngadesa. Klebu nyigar desa Suwaduk lan Panggung Royong ing Kecamatan Wedari. Yen mangsa ketiga utawa ora ngepasi banjir, banyune Kali Gung digunakake warga kanggo ngguyang sapi. Kejaba kuwi, watu-watu sing katon pating pendelis sak kebon jerum uga dienggo nggilesi kumbahan para warga lanang wadon sinambi adus senajan ing omah wis ana pawikane. Jarene luwih seger lan marem yen ngumbahi sandangan mesisan adus ing kali. Antarane Suwaduk lan Panggung Royong nganti seprene durung ana kretek. Mula warga seje desa kuwi yen ana keperluan kudu nyabrang kali sing banyune mung sak polok. Sore kuwi Paijan mantune Mbah Kromo juragan sapi lagi nggethu ngguyang sapi cacah 7 ing Kali Gung. Anggone ngedusi sapi direwangi Tole, pangon kang ngenger Mbah Kromo. Sapi 5 wis rampung didusi lan digiring munggah tanggul dening Tole. Keri 2 sing digosoki Paijan nganggo sikat duk. Nyipati langit saya gameng, Tole samanto supaya anggone ngguyang sapi dilereni. Udane arep tiba, Kang. Mbok leren dhisik. Sapine digiring munggah wae. Sisan gawe meh rampung. Sesuk arep digawa nyang pasar wage jare. Yen sapine katon bregas lan resik, mesti kemedol regane. Ucape Paijan tan nguwasake Tole. Nek ngono, aku tak mulih dhisik, Kang. Ngati-ati nek ana banjir kiriman saka dhuwur. Bubar ngelekake Paijan, Tole banjur ngiring sapine cacah 5 mulih urut tanggul. Kaya biasane, saben bubar didusi, sapi-sapi kuwi banjur dikombor katul dicampur suket genjah. Diublek banyu sakcukupe supaya sapine katon seger ndemenakake. Lagi wae Tole rampung ngombor, udane tiba kaya disokake saka langit. Ketambahan barat gedhe tumempuh nerak wit-witan nganti padha sempal. Bledhek nyamber-nyamber, cahya tatit kumilat ing langit sing peteng ireng. Tole sing isih ning jero kandang karo keweden kaget meruhi sapine 2 sing maune diguyang Paijan mulih dhewe langsung mlebu kandang. Ing batin Tole takon, "Bendaramu Kang Paijan endi?" Sautara kuwi, Sumini anake Mbah Kromo ya bojone Paijan ketar-ketir lan Sumelang bojone durung katon mulih. Kamangka wektune meh ngarepake wayah isak. "Kakangmu endi le?" Sumini marani Tole karo prembak-prembik ngempet tangis. "Kala wau kula jak wangsul mboten purun yu.
Malah lembune sakmenika sampun ngandhang piyambak. Krungu wangsulane Tole, Sumini kekitrang bingungi. Nangis geru-geru karo gulung koming. Sumelang yen sing lanang kalap kebandang banjir. Bengi iku uga Mbah Kromo bebarengan tangga teparo uga maelu udane isih deres cancot tali wanda budal goleki Paijan sing dadi cucuk lakune Tole. Banyu Kaligung dijajaki isih sakwudel. Mung wong sing nglangi wae sing wani njegur. Klebu Tole karo Sarno. Liyane padha njabrik ing tanggul, nguwasake ilining banyu yen ana barang nyolowadi sing kemampul. Saperangan nyekel genter pring kanggo ngubek-ubek banyu lan njojoh-njojoh sangkrah. Ana uga sing mbiyaki rerungkutan nganggo arit saka dhuwur tanggul. Ewadene nganti luwih sak jam lan udane wis mendho nanging Paijan durung ditemokake. Kala wau anggenipun guyang lembu dateng ngriki de. Kang Paijan kula jak wangsul mboten purun. Ujare Tole marang Mbah Kromo. Mantuku iki genah kalap. Grenenge Mbah Kromo karo tumlawung panyawange. Mbah Kromo kelingan Paijan sing gemati karo sapine. Sregep tandang gawe lan kena dipercaya. Mula banjur dipek mantu, dijodhokake karo Sumini, prawan sing rada kasep sithik amarga kalah rupa. Anggone duwe gawe durung ganep sepasar. Sarno sing isih kebes bubar slulup nggogohi panggonane Paijan. Guyang sapi celuluk. Saene nyuwun bantuan kelurahan utawi tim SAR de kangge ngelacak Kang Paijan ingkang mbok menawi kentir. Mbah Kromo ora bisa mikir dawa. Mula pamriyogane Sarno langsung disarujuki. Mula banjur kongkonan Tole supaya laporan menyang lurah. Ing seje panggonan, Paijan saka rumangsane lagi mlaku ngliwati Bulak Amba tanpa wates. Nanging hawane adem lan padhan jinglang suasanane. Ing kiwa tengene dalan tinanduran kekembangan maneka warna, katon resep lan nengsemake yen disawang. Dalane uga alus senajan ora aspalan. Kepenak diliwati, ora nyandung watu utawa midak gragal. Sawise mlaku sauntara doe, Paijan nyumurupi ana pasar rame banget dening wong dol tinuku. Mula dheweke banjur menggok. Paijan jolo karo ngucek-ucek mripat. Ora kleru pandulune sing dodol dawet angkringan ing pinggir regol pasar kuwi Pak Kasman, tangga nunggal RT sing wis jenak. Lho, Lek, kok sadean wonten ngriki? Kasman sing lagi dirubung wong tuku ora nggape takonane Paijan. Paijan banjur nutukake laku ndeleng wong dodol pracangan, dodol bumbon lan dodol iwak laut. Nganti ora jarak, dheweke tekan dasarane Mbah Giyem sing ngadhep kembang boreh karo kinang. Sangertine Paijan, Mbah Giyem uga wis tinggal donya.
"Laris, Mbah. Pun dalu kok dereng kukut." Mbah Giem disapa Paijan ora semaur. Paijan banjur klunuh-klunuh nglungani mbacutake laku. Tekan los nggone wong dodol pitik. Paijan kesengsem meruhi jago ireng cemani. Luwih kaget maneh bareng nyumurupi yen sing dodol pitik mau jebul Mas Brewok, tanggane sing uga wis mati. Paijan banjur ngenyang regane yen cocok regane arep diingu nggo samben ngrumati sapi. "Niki regine pinten, Mas? Kula tumbase menawi angsal." Bakul pitik sing diundang Mas mau ora nggape. Kepara malah ngringkesi dagangane. Suwe-suwe Paijan nggagapi batine dhewe karo ngudharasa. "Aku iki ning ngendi? Saben kepethuk wong senajan wis tepung kok ora gelem semaur." Lagi gagas tekan semono, Paijan digelandang lengene dening wong kuru nganggo klambi kumel lan ruwak rawek. Paijan dijak mlayu sipat kuping ngendani wong sak pirang-pirang sing ngoyak karo ngagar-agari pentung. Wong-wong kuwi padha ngliga, pawakane gedhe dhuwur merbawani. Sajak ngigit-igit kepengin mungkasi nyawane wong kuru sing nglandang Paijan mau. Tekan regol taman sing asri, Paijan dijorogake metu karo alok. "Saiki kowe mulya, aja noleh memburi." Sautara kuwi, omahe Mbah Kromo kebak wong tahlil genep 3 dinane Paijan kalap. Sumini wis nglenggana yen mbok menawa sing lanang pancen wis titi kalamangsa tinimbalan Gusti. Jer titah sakwantah sakderma nglakoni, senajan nggone omah-omah lagi ngancik sepasar. Sakjroning wong-wong lagi kusuk ngunjukake pandonga, dumadakan Paijan teka amping-amping lawang karo uluk salam. Sandang penganggone teles kebes. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Wong-wong noleh marang arahe sing uluk salam. Saebo kagete sing padha tahlilan, meruhi Paijan ngadeg ngejejer kanthi kahanan kademen. Wong-wong padha ngoplok keweden, sumini ngglebak semaput. Mbah Kromo wedok kepoyoh-poyoh merga dikira mantune dadi memedi gentayangan. Sawise padha sareh, kabeh yakin yen sing mulih kuwi pancen temen-temen Paijan, dudu badan alus. Mula Mbah Kromo banjur ngajak mlebu mantune, dikongkon salin klambi terus ditanggap larah-larahe dene nganti 3 dina ora karuwan dununge. Kamangka wis diubres dening wong sak kampung dibiyantu tim SAR saka kabupaten. Paijan nuli njlentrehake lelakon wiwit kalap ketemu jenate Pak Kasman, Mbah Giem lan Mas Brewok. Engga wekasane dheweke digelandang mlayu dening wong kuru kumel nuli dijongkrongake metu regol. Paijan kaget, awit dheweke jebul mapan ana sak ngirsore dapuran pring pinggir kuburan Panggung Royom. Mula dheweke banjur mulih. Krungu critane Paijan wiwit purwa madya lan wusis usana,
Mbah Kromo sakala kelingan karo ila-ilane wong rabi. Warga suwaduk entuk panggung royom, yakuwi kudu ngeculake pitik jago ireng mulus ing tengah kali. Kamangka wong tuwane Paijan mono asale saka sabrangan Kali Gung. Mbah Kromo ora nuhoni ngeculake pitik ireng cemani minangka sarate, merga dianggep jamane wis modern. Sing baku sluman-slumun slamet. Jebul sing bau reksa Kali Gung tetep njaluk bebono. Rahayune Paijan isih bisa ketulungan. Mbah Kromo uga duwe dudutan lamun wong kuru kumel sing wis mitulungi mantune ora liya wong keplantrang sing mati kapiran ing cakruk desa sawetara taun kepungkur. Wong kuwi dirukti layone dikubur kanthi becik. Kabeh prabéya kanggo ngrumaji Sim sing cucul Mbah Kromo. Mula bengi kuwi pandonga tahlil dibacutake kanggo arwahe wong keplantrang sing nulungi Paijan. Uga diseselake donga puji syukur marang Gusti dene mantune mulih slamet. Mbah Kromo janji rabine Sumini lan Paijan bakal diropian-ropian kanthi ngundang Kiai Margaban saka Rembang. Tole disraya golek jago ireng cemani nggo sesaji Mbah Gung sing bau reksa kali sabrangan. Kanggo pitukon yen nalika ngrabekake anake, Mbah Kromo wis nerak wewaler.